menika ngagungaken dados raos sing sesaji menika ngagungaken jejering Narendra. Narendraning rat para Narendra mboten wonten sanes kejawi namung Hyang Widiwasa. Dados Sajiraja Suya menika tegesipun ngagungaken asmaning Hyang Widiwasa. Pancenipun Pandhawa dereng dumugi semanten lelabetanipun tegesipun dereng kenging gelar Sajiraja Suya. Awit ing kedah gelar Sajiraja Suya wau namung Narendra Gung Binathara. Mongko kadang kula Pandhawa menika Yayi Prabu Anom dereng jumeneng Narendra. Mila sejatosipun dereng menang gelar Sajiraja Suya. Nanging bilih mantep raos sing manah wonten srana-srana ingkang kedah dipun wujudaken Bathara badhe ngudaneni. Lah menika Koko Prabu sampun ngantos dina dungkap tumindak ing Pandhawa kula kedah lajeng dumugi negari Ngamarta langkung rumiyin. Baladewa Srududuka dupi mulat kang samya andon jurit sikra menyat Srudanya muwus sukal pangandikanira ngasta Trigura Maha Sakti yen kadulu Yaya Singa Anubruwa jagat Dewa Bathara rene wis cetha pangendikane Yayi duwe kewajiban ing luwih abot pun Kakang ora bakal nrenggalangi kepareng Yayi lan Yayi masalahke pun Kakang lelagon iki ora bakal ndak selaki nanging dadekno pamriksamu nadyan pun Kakang iki dilairke tuwa nanging rumangsa karo Yayi lahir batinku kalah tuwa karo Yayi Kresna. Sadurungipun Kakang dimangkah maju madyaning Pancabakah pun Kakang nyuwun sabdane Yayi ora kita ngamung sakwanda bisa tanggo paugeaning laku tanggone gawe sangu nggon puar maget rananggono. Upaminipun Koko Prabu mboten mundhut priksa kula nggih namung kendel kemawon. Awit kula kadang nem menika mboten kenging mejang kadang sepuh. Rene Koko Prabu kepareng mundhut priksa kula badhe caos priksa. Kula mboten mejang Koko Prabu namung caos priksa. Ya sakarepmu lek mumune wis sakarepmu. Panuwun kula mangke Koko Prabu bilih sampun wonten madyaning paprangan gelare ngaprang dipun damel Wukir Jaladri. Gelare ngaprang mengko tak gawe Wukir Jaladri inggih. Koko Prabu pinangka senapatinipun jumeneng wonten tengah-tengahing barisan Wukir Jaladri. Ya. Dadosna kawuningan Koko Prabu. Prabu Amsaraja Dimbaka Raja menika Narendra kekalih sampun prasetya wonten ngajengipun Bapa Guru gesang nunggil sak kamulyan yen mati nunggil sak papan. Mila mangke menawi sampun wonten mengsahipun Koko Prabu ingkang kenging dedamelipun Koko Prabu mengsah wau menapa pejah menapa inggih dereng kepareng Koko Prabu paring dawuh dhateng Wadyabala penderekipun Koko Prabu supados sami sesarengan alok-alok para madya penderekipun Koko Prabu supados sami sesarengan alok-alok yen paprangan wonten ratu mati dadi banyu. Mekaten panuwun kula Koko Prabu banget panarimanipun Kakang kula Kang Soko iku aja nganti daluwarsa pun Kakang keparingipun pamit ya budal ana madyaning paprangan.
menapa mboten kapareng kula kanthi manjing Datulaya Koko Prabu keparengi yayi ingkang rayi badhe caos pakurmatan ramipun Koko Prabu bojo krama gampang tumiba mburi ingkang baku bebaya enggal sumingkir seka tlatah Mandura yen mekaten keparingipun Koko Prabu rayi paduka mung saged ndereken kaluhuran tindak paduka Koko Prabu Samba penakno nggon musik bono ngesani Sudirman pun budal numadyaning paperangan dina iki ingkang pangandika Kanjeng Rama Diwaji najan wis ngangkat yut sepuh nanging Koko Prabu Baladewa bisa kena kanggo tepa patuladan para muda lamun ana bebaya ingkang nekani ora dadak nganggo dipenggalih saknalika makantar-kantar kersane sumengko kudu bisa nundung mungsuh. Kulon muni nggih Kanjeng Rama Diwaji. Kalenggan iki jeneng Sira Jawedi Kangelan. Metuwa njaba budalna Sangya Purwadya Bala sakcukupe pinangka penderekmu lan Dimas Setyaki apa dene Kakang Dawa. Nderek tindake Koko Prabu madyaning paprangan winangka badal wakilku anggonku caos pambiyantu Koko Prabu Baladewa anggone nundung mungsuh saka tlatah Mandura. Kawula ngene nggih. Terwaca nampi dawuh timbalan dalem Kanjeng Rama Diwaji. Putra dalem nyuwun tambahing pangestu medal jawi tata sedianing ayuda. Samba aja kurang prayitna. Rayi dalem nyuwun tambahing pangestu medal jawi tata sedianing ayuda. Setyaki aja kurang duga prayoga kawula nun. Abdi dalem kepatihan nyuwun tambahing pangestu medal jawi tata sedianing ayuda. Kakang Udawa, nun. Ngati-ati aja keri. Duga-duga digawa kawula nun ngestuaken dawuh. Oh, Titipurna sabdaning Rasanata nglenggahé sabda Pendhita Ratu sabda pangandikan Pendhita temen Ratu Gedhe panguwasane Kinarya Pertanda. Sabdaning Nalendra Sakwanda Warata kawula sanegara. Sabdaning Pandhita Sakwanda tan Mulawali Yayah we Kresna tumaming Patra Seta. Kapareng sang nata sedya kundur ngidaton mulat kanan kering katan pies mundalem. Jelek medak saking palenggan ginarebeg sang Hyang Bidal manggung jati bocah para gusti. Pating glebyar ganing busana Yayah Panten binayang kari. Kinarya Pratandha wonten Brajanala datan kepareng kendel. Wonten Kemandungan ugi datan kepareng kendel. Wonten Sri Penganti datan kepareng lenggah. Kersa kendel wonten ngajeng Gapura negari Ndrawati sinebat Kori Dana Pratapa. Sapareng sang nata mriksa upur ganing Gapura sakwatawis pinangka lipur ndriya ingkang nedeng Sungkawa. Datan kacarita direngganing Gapura dupi wis dumugi denya mriksani
kepareng lajengaken tindak jumangkah kori dono pertopo dumugi margi terusing kadaton ingkang sinebaran wedi malila nila pekojo nila cendani kesampar kesandung para biyada pating glebyar yayah kartika rebut sasana kacarita ingkang wonten saklebeting Datulaya garwa dalem prameswari telu-telu ing atunggal Dewi Jembawati Rukmini saha Setyabama dupi mulat sang nata kundur gedaton sigra tedhak saking pelenggahan garwa tetiga sareng mapagaken kundurnya ngedaton sang nata pinanggya sang nata garwa tiga sareng mendak ngejungken asta anguswa padha gentos-gentos sigra sang nata kadhirikaken manjing jroning Datulaya kepareng gawon saklebeting kagungan dalem bangsal Prabasuyasa linadosan pesta raja bawani sang nata pinuju ngembeng Sungkawa datan kepareng minangkani panwunira ingkang garwa mung lajeng imbal pangandikan sakwetawis wis dumugi daya imbal pangandika biya manjing panti busana nyarekaken busana kaprabon sigra ngrasuk busana kang sarwa seta ngesti dupuratus minggah sanggar pamujan dupuratus katumpangaken ing hakni sigra sang nata mapan semadi gandane lur kembang kadung minor lan kembang menor hamba bergondo arum miwahoyo toyotan kuku sing dupa kumelun kelun karo namur mega mimbo Bathara tan samar pamoring sukma sinuksmaya winahya ing asepit kinakara telenging kalebu pambukaning warana parlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati bul mangkantar-kantar urubing daana yayah sundul ngawiyat tuku sing dupa babar gondo amri arum ngambar-ambar pratandha ketrimah panmunira sang nata jroning mangsa semadi ana swara dumeling karna dening nata Ndarawati bilih kalenggan menika kedah enggal rawuh dhateng negari ing Ngamarta sigra tedhak saking sanggar pamujan manjing panti busana nyarekaken busana kang sarwa seta sigra ngrasuk busana kaprajuritan mijil saking panti busana jumeneng wonten Madya Udara sang nata Ndarawati
Carita nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna jumeneng wonten Madya Udyana. Madya ardining tengah Udyana plataran jumeneng ana tengahing plataran. Saparinga Sang Nata sedya rawuh dhateng negari Ngamarta nanging tindak cara kadewan. Murweng pandulalon sedakep saluku juga nutupi baban Nawa Wiwara. Nawa wardining sanga Wiwara Kori bleger jagating menungsa kadunungan baban 11. Nanging ing kali wis katutup kalingan bumi kalengga buwana kantun sanga. Mandeng pucing Gunung Rajalma sarwi nekuk lidah kapadalaken palenggan rasul. Ngunjal napas tanupus mateni tes grana musika plak mati ngadeg nata Ndrawati. Mateni panca indriya panca wilanganing 5 indriya dalan uting agesang. Ana wujud datan kadulu. Swara datan den mirengaken. Ganda datan den lawet raos datan rinaosaken. Catur warna biningkas. Sajuga sinidikara kinarya nut laksitaning brata. Bontos sing tekad buntas sing kawruh wis bisa mahanani pana panarweng pranawaning gati. Berdasar titah kang wis katara katari mah tabane ora mukal apa kang sinedya ana kang cinipta dadya. Sedyanira nata Ndrawati tindak cara kadewan. Katarima panuwunipun kinarya pratandha ana teja manter nyada lanang. Ana teja manter nyada lanang wonten ngersanipun nata Ndrawati. Udar semadinira kaya kasempyok kuku sing dupa anut soroting Sang Hyang Pratangga Pati dene ngambah ngantariksa kekeder kaya kinjeng tanpa nedya.
dadar kul tindak Nyanata Ndrawati ngambang antariksa wis dumugi madya gantang. Madya tegese tengah gantang dhuwur katraja mengandhap miwah menginggil. Datan sisip sarikma ingkang mangungkung wonten madya gantang pusaka Ndrawati bendhe Kyai Pancajatnya sinauran alun banteng jumegluk mungging telenging samudra. Kinarya pratandha lamunata Ndrawati jengkar saking kraton Ndrawati. Para kamula alit negari Ndrawati ingkang naliti dhateng swantening bendhe. Saiki swantening bendhe kena kinarya pratandha. Lamun swantening bendhe dengkak pratandha Ndrawati katrajang bebaya perang. Lamun swantening bendhe ngeser pratandha Ndrawati katrajang bebaya pagebluk akeh lelara akeh pepati larang sandang larang tangan. Nanging lamun swantening bendhe mangungkung pratandha Ndrawati tata titi tentrem gemah ripah lo jinawi. Nalika swantening bendhe mangungkung pratandha Ndrawati tata titi tentrem gemah ripah lo jinawi. Tindak Nyanata Ndrawati wis dumugi madya gantang mespadakaken kiblat sekawan purwa pracima utara menyang Duksina. Tanana kang kaheksi kejawi amung punang percikaning teja teja mancawarna teja gurnita gurniti swarna tunggeng maya subrah darpasura. Teja gurnita tejaning satriya kang ambete utama. Teja gurniti tejaning manudya kang ambet utami. Subrah tejaning banyu. Tunggeng maya tejaning pendhita tapa. Suwerna tejaning dewa mangejawantah. Darpasura tejaning wong perang gedhe. Sedaya teja kakedhepaken ical datanpa kaheksi. Hamung teja Darpasura datan ical malah ageng selawan-lawan. Kejot penggalih Nyanata Ndrawati Arsara Mengdaya mangkono pangudyas maraning Ndra kang muskawi jiling leksan. Wah, dalah. Iwang Sukmana sasmintaning sun bono langgi. Gumlaring bawana ana teja Darpasura ing mangka Bathara paring pangandika. Lamun jagat ana teja Darpasura ora kita ngamung sak gebyaring radit sedya ana kedadian perang gedhe. Apa yen mengkono iki ngalamate kadangku Pandhawa anggone sedya gadah sedya atur panuwun marang Bathara sarana gelar saji Raja Suya ndandak nganggo ana kadadian perang gedhe. Ya sedya tak gawe sayembara. Lamun teja bisa tak purba. Nadyan ana kadadian perang iku memanjing dadi cobane kadangku Pandhawa. Nanging mesti bakal bisa kasembatan apa kang sedya. Kosok baline teja ndak cekel luput. Kurang bejane bubrahangkane kadangku Pandhawa. Tumurun madya padha nata Ndrawati.
Kang samya mara seba obra busana mira pindha panjraing puspita tindhing prawira ambek sudira rumahap sangya prawadya bala sumadya hangayai karya Wa Prabu ingkang putra Paranggaruda nyadong dawuh Koko Prabu ingkang rayi Garbaruci nyadong dawuh Diwaji Mandura ingkang abdi Udawa nyadong dawuh ing Radi Druwa Ketu nyadong dawuh ing Radi Druwa Jaya lho nyadong dawuh jagat Dewa Bathara Samba kula Kyagi kula Koko Prabu Kakang Udawa kula nuwun wonten dawuh ingkang mbok karepake padha nyadong dawuh iku dawuh apa? Aku durung mudeng sing dadi karepmu. Dadosna kawuningan Kanjeng Wa. Wa Prabu jengkar saking pelenggan. Kanjeng Rama diwaji getun geduwung dene dereng munjuk dhateng Wa Prabu. Mila ajeng ingkang putra Samba ing kadhawuhan. Kula tuwin Paman Setyaki Siwapati Udawa. Kaparengan Tiwadyabala sikep dedameling ayuda sak cekapipun nderek tindak paduka wonten madyaning paprangan. Sabiyantu Wa Prabu Mandura anggenipun maget Rananggana pinangka badal wakil Kanjeng Rama diwaji anggenipun caos pambiyantu dhumateng Kanjeng Wa Prabu. Oh, jagat Dewa Bathara. Banget panarimaku Samba sudermamu karo wong atuwamu aku ya bekti ya tresna. Ulang-ulang nggih. Nanging dadekno pangertimu. Samba iku putrane Yayi Prabu Kresna. Yayi Prabu Kresna iku nalika isih Jaka Tumaruna wong kondang. Kondang kebagusane, kondang glelenge, kondang kepinterane, kondang atose. Yen bagusmu kuwi mirip kaya bapakmu dhek isih enom. Kondang kepinterane kowe iki cukup buntas kawruh pangreng praja. Kondang glelengmu malah ngungkuli bapakmu kowe. Ning atosmu kuwi apa wis padha bapakmu apa durung? Aku durung tau ngerti. Tak jarwani. Bapakmu mbiyen arep entuk ibumu Rukmini ku. Kuwi sing ndadekke kondang. Wani mlebu maling. Ning maling putri. Nanging ra lajeng wonten lajengipun maling putri konangan Bambang Permati lah menika anggenipun konangan menika
kula menika menawi babagan kesagetanipun kepengin kados Kanjeng Rama nanging panggenan maling menika sampun ngantos iku jatine mung neter kapramiran neter kadigdayan banjur Setyaki dasare senopati gawene Pacakara mongko iki mengkuar perang Udawa kowe sing wis cukup kamruhmu babagan apa jalaran kowe iku karo aku barakan wae kowe kuwi dadi wong pait ya tahu dadi wong rekoso ya gawene dadi wong mulya ya tahu buktine saiki kowe dadi patih menawi kula menika mboten namung patih dados dipati menapa sampun ate ning dipati ketoprak mengate Drujaya Sembrono lah kok kowe dadak padha nyadong dawuh pancene aku ora perlu paring dawuh kowe bisa tumindak trep karo ingkang ndak kersakake waduh Diwaji matur nuwun paring pangalembono dhateng Kadang Sentana Ndarawati adaanipun tiyang menika menawi dipun alem lajeng gampil mendem nanging menawi Kadang Sentana Ndarawati yen dipun alem menika malah prihatos tiyang menawi badhe dados ya menika nek dialem iki malah prihatin ning kathah-kathahipun anggere wis dialem yo puas diri ngene wis kanggo kok menika pertanda menawi mboten badhe mindak dados kawuningan Diwaji badhe Kadang Sentana Ndarawati sampun cekap kawedigan babagan menapa kemawon nanging kalenggan menika ingkang dipun dherekaken Diwaji mboten kita namung sakwanda keparing dawuh inggih sabdanipun Diwaji ingkang badhe kangge paugraning lampah awit menawi tumindak piyambak kirang bejanipun duna dungkap tuni lepat ngono Kakang Udawa ya daya mengko kabeh wae prajurit Ndarawati ora perlu nduk kanthi kabeh dikanthi sak pirangan bae kawula linggih kang sak pirangan rumeksa negara Ndarawati mengko yen wis tekan madyaning paprangan dadi siji karo prajurit Mandura aku sedya gawe gelar ngeprang Wukir Jaladri tegese wukir kuwi gunung Jaladri kuwi segara dadi gelar ngaprang iki mengko kaya segara gunung ingkang ana ngarep gamane pedang bindi tameng banjur mburine ingkang mlaku darat nitih kuda gamane jemparing gandil tameng sak panunggalane mburine kang nitih kuda nitih rata nitih dwipangga banjur padha nggawa umbul-umbul rontek yen didulus kekaduan bisa kaya dene segara karo gunung inggih aku senopatine jumeneng ana madyaning barisan Wukir Jaladri yen mengko ana mungsuhku sing bisa tak tibani gamanku apa mati apa urip kowe kudu padha alok-alok bebarengan yen paprangan ana ratu mati dadi banyu mengkono wis digo dados menika mangke menawi sampun panjenengan dalem nglepasaken dedamel wonten mengsah dalem ingkang kenging dedamel menapa pecah menapa gesang kula sak kanca sami alok paprangan ana banyu mati dadi ratu walik ana ratu mati dadi banyu ambak ning kualik iso lara teng pikir nggih ana ratu mati dadi banyu nggih saged mangke badhe kula cateti lajeng kula sak nganti kaya apa Kakang Udawa lamun wis miranti enggal tataneng budal dina iki Druwa Ketu metu pagelaran njaba tataneng sang yaning para prajurit ngistakaken dawuh kandang
budal madya yang loro ketu sigra medaling jawi swara tengara mangungkung lumandang ngawang-ngawang bende beri munyolawan puksur tong-tong grit munyo sauran leromba ing calon idi kandang-kandang jam-jam kuning sarentek semorondana bunga-bunga yen binapa kulate sada mblalak wajane wis mumancal napas lir kapas madu wong ireng sinangga rukma mung jiririr mung jiririr dandanomo sira wang-wang makuda majru jungkung bidangnya surati mantra paring munjuk atur wong ngersut paduka Kanjeng Diwaji Sanggya Prawadya bola sampun sawiga ing gati sameta ing diri kadhawuhna sak wanci-wanci saestu mboten badhe nguji wani yen mengkono aja nganti kalih nggono tenggal budal dina iki ngestaken dawuh ngestaken dawuh bidaring madya Ndurwati yayah Sardula Wigri kita Sikra budal mambah hanut pirama